Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu para sedherek wonten pundi kemawon. Ing dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Beskap kasrat dening Khairul Sholeh kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor kawan doso sekawan kalih November 2024. Monggo sugeng midhangetaken. Pemilihan kepala desa Bulukamba mung kari 5 dina meneh. Jagone ana loro. Lante Panggrahita sing sedina dinane minangka wira swasta bakal ngadepi Surya Wibowo, juragan Pari. Mula ya ora aneh yen ing saben papan ora awan ora bengi. Sing keprungu utawa dirembug mung ngenani jago loro iku. Lantip sejatine ora karep nalika disurung maju minangka calon kepala desa dening warga. Dheweke luwih seneng nekuni donyane wira swasta. Kerjane bebas, uga tanpa kaiket wektu lan ora ana sing ngereh. Beda karo kepala desa, uga tanpa kaiket kejaba manut sakwernane aturan. Wektune bakal entek kanggo ngurusi wargane. Luwih-luwih jaman saiki dadi kepala desa yen ora pinter utawa tanggap marang kahanan, bisa-bisa didemo rakyate. Nanging embuh kedayan apa? Nalika ditemoni dening sawetara tokoh masyarakat, tokoh agama, lan wakil Karang Taruna sing wose ndesek lan uga aweh panyengkuyung, murih dheweke gelem maju minangka calon kepala desa. Wekasane Lantip nyagui. Mesti wae sakwise dipikir kanthi mateng lan ditimbang-timbang untung rugine, sarta entuk pangestu saka bapakne sing biyen nate dadi kepala desa Bulukamba. Awan iki mumpung omah rada sepi, Lantip kepengin ngremake mripat ora ketang sedilo. Keri-keri iki dheweke pancen kurang turu. Jalaran omahe ora nate sepi wong. Kepara saya nyedhaki dina coblosan, sansaya rame. Wiwit esuk nganti bengi, prasasat ora mandeg tamu sing teka lunga. Nanging durung nganti mingket saka ruang tamu, dumadakan Murti, adine Ragil, teka lan terus mak selenuk lungguh ing ngarepe. Mas Lantip longgar apa ora? Murti mbuka rembug. Longgar? Lah napa? Yen longgar ndak aturi nemoni bapak. Kawit wingi bapak nakokake Mas Lantip wae. Krungu tembunge Murti sing kaya ngono. Lantip ora enggal wangsulan. Pengangene dadi iwut dhewe lan sajak nguwatirake bapake sing pancene wis sawetara dina nandang gerah. Gene Mas Lantip malah meneng, pitakone Murti. Lantip unjal ambekan, nuli keprungu tembunge. Apa bapak? Bapak ora apa-apa. Murti munggel tembunge Lantip. Perkembangane sansaya apik, bapak sansaya sehat. Lah banjur ana apa? Bapak nakokake aku. Yen kuwi aku ora ngerti, sing penting Mas Lantip enggal nemoni bapak wae. Sakwise kandha kaya ngono, Murti banjur ngadeg lan pamitan. Sakpungkure adine wadon, Lantip mlebu kamar. Sakwise salin nganggo kathok dawa, dheweke metu lan geblas nemoni bapake sing omahe ana dukuh liya, nanging isih nunggal desa. Nalika mlebu kamare bapake, atine Lantip lega meruhi kahanane bapake sing katon sansaya apik.
Piye anggonmu macung kades? Bapak nendangu nalika Lantip lagi welungguh ing pinggir dipan. Nggih biasa mawon, Pak. Dipun lampahi sakmestinipun kemawon. Dudu kuwi karepku. Aku pengen ngerti kepriye upayane kader lan wong-wongmu sing kajibah ngrogoh atine warga supaya milih kowe. Ketingalipun ngremenaken kathah warga ingkang ambyuk lan nyengkuyung kula. Syukur yen ngono. Muga-muga wong-wongmu bisa kerja lan asile netes. Ingkang kula suwun namung donga lan pangestunipun Bapak murih gegayuhan kula saged kasembadan. Krungu tembunge anak lanang sing kaya ngono, bapake mesem. Lantip diingeti sak teliraman. Nuli panyawange tumancep marang plafon. Nanging ora suwe banjur bali nyawang anak lanang meneh karo ngendika lirih. Yen kowe wis wani maju minangka calon kepala desa, kudu siap sak kabehe. Mbuh menang, mbuh kalah. Ingkang dipun kersakaken Bapak, yen kepeksane kalah ora perlu digetuni banget-banget. Mbok menawa pancen durung dadi jatahmu, durung bejamu. Dene yen menang ora susah nebah dodo. Sapa sira, sapa ingsun. Awit sejatine yen menang destun tanggung jawabe luwih abot. Lantip mantuk-mantuk. Mula pesenku yen kowe mengko menang, kudu gelem ngemban tanggung jawab sing abot kuwi. Pikiran lan awakmu kudu kanggo warga masyarakat. Ora kena sak kepenake dhewe dupeh dadi pemimpin. Kowe kudu bisa ngemong, ngladeni ngayomi lan ngayemi kabeh wae. Ora kena mburu butuhe dhewe. Luwih-luwih gelem dolanan duit sing ora sak mestine. Sing sisip sembire bisa njlomprongake pemimpin menyang juranging kanistan. Mugi-mugi kula saged amanah menawi mimpang kados Bapak rumiyin nalika ngemban amanahipun warga masyarakat minangka kepala desa Bulakamba. Ndak jarwani dadi pemimpin utawa pejabat kuwi. Sejatine ancek-ancek sak ndure geni alat-alat. Yen ilang pangati-ati lan kaprayitnane bakal kecemplung ing ulengane geni mau. Lantip bali mantuk-mantuk. Lantip, tulung bukaan lemari kuwi. Jupuken beskap ing rak dhuwur dhewe. Bapake ngerti-ngerti ngenggokake rembug. Beskap ajeng kangge menapa, Pak? Lantip takon awit ora mudeng karo kersane bapake. Wis to, saiki jupuken lan gawanen rene. Lantip ora kemencap maneh. Dheweke jumakah alon nyedhaki lemari pakaian. Sing pernahe ora adoh saka dipan sing kanggo sari bapake. Sakwise celilang-celilang sedhela, beskap mau banjur dijupuk. Beskap kuwi saiki enggonen, dawe bapake sakwise Lantip ana cedhake. Senajan batine takon-takon dhewe, nanging Lantip mung manut wae karo kersane bapake. Beskap werna ireng kuwi banjur dienggo. Nyawang anak lanang sing saiki wis nganggo beskap. Bapake sakala mesem, sajak kalegan atine. Ndak sawang beskap kuwi pas mbok enggo. Lajeng kangge menapa beskap niki, Pak? Krungu pitakone anake lanang sing kaya ngono. Bapakne bali mesem, nuli ngendika, beskap sing saiki mbok enggo kuwi paringane Kiai Mursyid lan uga ndak enggo nalika maju pilkades mbiyen. Dilalah kersane Allah aku bisa menang, bisa dadi kepala desa Bulakamba, ngalahake jago loro sing padha kondange. Lantip ora kemecap.
Dheweke dadi ngerti yen beskap sing saiki dienggo kuwi pranyata duwe cerita sing dawa. Panjalukku mengko pas dina coblosan. Beskap kuwi enggonen sapa ngerti nggawa berkah lan kowe bisa menang kaya aku mbiyen. Iki dudu gugon Tuhan, nanging kabeh mau sapa ngerti awit sing jenenge kanugrahan embuh apa wae wujude klebu dadi kepala desa tetep gumantung marang kersane Gusti Allah. Mula aja kendhat anggonmu sumende lan nyuwun marang Gusti Allah. Pilkades kok kados among tamu mawon to, Pak? Lantip nyoba ngguyoni bapake. Guangen penganggep sing kaya ngono. Awake dhewe iki turune wong Jawa. Apa salahe yen nganggo beskap? Lantip meneng ora wangsulan. Tulung panjalukku iki estokno. Beskap kuwi mengko enggonen beneri dina coblosan. Lantip wekasane nyagui panjaluke bapake. Minangka anak sing ora kepengin nyantoloni kersane wong tuwa. Luwe-luwe saiki isih nandang gerah. Dheweke pratela yen beskap kuwi mengko arep dienggo pas dina coblosan. Rampung adus, Lantip gage mlebu kamar. Buka lemari, njupuk beskap lan ubur rampe liyane paringane bapake. Nanging merga ora bisa dandan dhewe, dheweke banjur nyeluk sing wadon supaya mbiyantu anggone arep nganggo beskap jangkep. Panjenengan apa ora salah milih ageman to, Mas? Mosok arep lenggah minangka jago kepala desa kok beskapan? Bojone kaget nalika ngerti Lantip arep beskapan. Ya ora apa-apa to. Nganggo beskap rak ya kena-kena wae. Wong ora dilarang. Wangsulane Lantip sak kecekele. Apa mengko ora dadi aloke wong akeh? Wong arep alok piye wae sak karep-karepe kono. Hae wong sing padha muni. Aku wae sing dadi bojomu gumun, apa meneh wong liya to, Mas? Lantip ora wangsulan. Yen dipikir-pikir, sing dikandhakake bojone pancen ana benere. Wong-wong sing nyawang dheweke beskapan mesti bakal duwe anggapan werna-werna. Nanging yen dikandhakake apa anane, anggone beskapan sak derma nuruti panjaluke bapake. Luwih-luwih beskap kuwi biyen uga dienggo bapakne wanci coblosan lan menang. Genah bakal sansaya digeguyu bojone. Aku nganggo beskap iki karben katon beda. Awake dhewe wong Jawa, rak yo pantes wae nganggo beskap senajan ing acara coblosan. Lan sapa ngerti kanthi cara iki aura kawibawanku katon mencorong lan jalari warga sing arep nyoblos banjur milih aku. Lantip ngreka alesan murih sing wadon ora takon-takon meneh. Krungu tembunge Lantip sing kaya ngono. Nyatane sing wadon malah guyu lan mantuk-mantuk. Ora masalahake meneh anggone Lantip sing arep beskapan. Sakwise rampung dandan, Lantip lan bojone metu saka kamar lan age-age nemoni para pendukunge sing esuk kuwi arep ngarak menyang balai desa kanthi ditumpakake becak. Wektune gremet alon, nanging ajeg. Coblosan Pilkades wis kaleksanan lan dibajutake panghitungan swara sing gawe cingake wong akeh. Lantip sing sadurunge diasorake mungsuh Surya Wibowo nyatane bisa menang. Mesti wae para kader lan pendukunge Lantip surak-surak bungah merga jagone menang. Nanging nenga-nengai ngrasakake kabungan mau. Dumadaan ana nom-noman sing nyedaki Lantip. Sakwise dibisiki yen bapake sedo. Sakala Lantip kaya wayang ilang gapite. Lemes otot bayune. Ing wektu kuwi uga dheweke cekat-ceket ninggalake balai desa lan geblas menyang omahe wong tuane.
lungguh timpuh ana cedhak layone bapake. Lantip angluh lan ora bisa kemecap. Dheweke ora ngira babar pisan yen beskap paringane bapake sing dienggo maju pilkades mujudake pralambang wigati. Nanging maknane pralambang kuwi lagi dingerteni nalika samubarange wis kedadeyan. Saiki nalika batine Lantip isih ginubel, rasa ngungun sing angel digambarake nganggo tembung-tembung prasaja. Wejangane swargi bapakne kaya bali dumeling ing kupinge. Ing wektu kuwi uga batine Lantip prasetya. Wejangan-wejangan kuwi bakal pinatri jroning ati. Bakal diestokake saksuwene dheweke mimpin desane. Matur nuwun.